warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih ing sinau gayeng episode kalih. Ing dinten menika, kanca-kanca sedaya badhe sinau ngenani cerkak utawi cerita cekak. Yuk, sami-sami sinau. Kanca-kanca sinau gayeng ing bab cerita cekak, kanca-kanca nyinaoni ngenani menelaah teks cerita cekak, menulis dan menceritakan sinopsis cerita cekak. Cerita cekak utawi cerkak yaiku karangan kang nyeritakake bab kang ana gegayutane marang lelakon uripe manungsa. Cerkak ditulis adhedhasar urutan kedadeyan utawi kronologi prastawa kang dialami dening paragane. Cerkak duweni ciri-ciri, yaiku sepisan ceritane luwih ringkes, kepindho gegayutan karo lelakone manungsa, kaping 3 alur utawi dalane cerita dumadi saka wiwitan, dredah lan mungkasi perkara. Kaping sekawan cacahe tembung kurang saka 1000 tembung. Kanca-kanca sinau gayeng, ing sajroning crita cekak utawi cerkak nggadhahi unsur pembangun, yaiku unsur intrinsik. Unsur intrinsik yaiku unsur kang bisa katemokake ing sajroning cerita. Sepisan tema. Nomor kalih setting utawa latar. Kaping 3 punjering cerita utawa sudut pandang. Kaping sekawan alur utawa plot. Kaping gangsal paraga lan watake. Pungkasan yaiku lelawaning basa utawa gaya bahasa. Kapindho unsur ekstrinsik. Unsur ekstrinsik yaiku unsur kang bisa kok temokake ing sanjabane teks. Unsur ekstrinsik ngemot latar belakang panganggit, sejarah, biografi pengarang lan sapiturute kang ana ing sanjabane unsur intrinsik. Kanca-kanca sinau gayeng ing crita cekak utawi cerkak ugi nggadhahi nilai-nilai kang ana ing sajroning cerita, yaiku nilai sosial, nilai etika, nilai moral, nilai religius, nilai pendidikan, nilai kultur, nilai politik, nilai estetis, lan sapiturute. Nulis lan nyugatake sinopsis teks cerita cekak. Sinopsis yaiku reringkese cerita saka cerita cekak. Ciri-ciri sinopsis sepisan alur ing sinopsis kudu jumbuh karo critane. Kaping pindho basa kang digunakake jenis persuasif saengga pamaca manut karo kekarepane penulis crita. Kaping 3 narik kawigaten. Kaping 4 anane dredah lan masalah kanthi ringkes. 5 gawe gorehe ati pamaca. Urut-urutane gawe sinopsis. Sepisan maca naskah crita. Kepindho nyatet utawa nulis gagasan pokok kang wigati. Nomor 3 migunakake ukara
cetha, gampang dimangerteni, efektif, lan narik kawigaten. Nomor 4, sinopsis ora entuk nyimpang saka ceritane. Nah, kados wau kanca-kanca sinau gayeng ngenani cerita cekak. Kados pundi? Wonten pitakenan? Menawi wonten, saged panjenengan serat ing kolom komentar nggih. Bukia tenggo. Kanca-kanca sinau gayeng ugi saged gladen pasinaon kangge mangertosi unsur intrinsik lan ekstrinsik ing sajroning cerita cekak. Cobi cek wonten ing YouTube salajengipun kanthi tugas gawe unsur intrinsik lan ekstrinsik saka cerita kentrung saka Bapak. Matur nuwun kanca-kanca sinau gayeng, kepanggih malih ing sinau gayeng episode 3. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng makarya.